Iki enek mie ayam karo bakso ning Patran belok nganan sing recommended banget. Sopo hayo sing kangen kontenku karo anake maratuwaku sing lagi jajan. Iki mau mlaku-mlaku lewat Patran lah kok nek enek bakul mie ayam karo bakso sing rame, wis tanpa berpikir dua kali langsung mandek terus pesen loro plus cekere loro. Mie ayam plus ceker loro kuwi cuman 10.000 tapi porsine kuwi jumbo dan rasane kuwi yo recommended banget menurutku. Sampai jam pinten, Mbak? Pulang sampai jam 9 Malam. nggih. Sampai dalu. Warung iki sih biasa ning pinggir kali, tapi tak acungi jempol mie ayame bumbune wedhuk mantul, tek regane kuwi murah tanpa ceker itu cuman 8.000 saja. Enak porsine jumbo koyo ngene iki. Makan apa ya? Mie ayam. Yuk, lebih ceker iso gede-gede koyo ngono. Porsine jumbo. Gede. Ceker gede. Minggu namu enek orang ini mie ayam, mie ini sama kopek gorengannya loh. Ceker terus menuk uang ini. Kira-kira cuma 10.000. Iya. Lokasinya nih di. Di soalnya di aku yo lali. Keren. Gak no, iki jenon. Gak kono sih jenon, kene pengkol berarti. Pasar Malaysia ada jembatan kedua belok kiri. Belok kanan, guys. Belok kanan nih. Iya. Gede. Bos. Gak ngiler tuh guys. Udah gue yo seruputane. Bumbune sama meduk kau pentel. Nah ya seruput ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Rendang ini. Sampai gagal fokus nyebut nih alamatnya mergo nih wis ndang pengen mie ayam sing recommended kayak ngene. Ngedit video karo ngiler tur mbayangno mie ayam sing enak kayak ngene apa neh bumbune iki sing luwekit banget. Apalagi nih cekernya besar guys. Aku nek masalah jajan, nek aku ngomong enak yo enak guys, tapi nek gak enak opo kurang pas yo aku yo ngomong aja nek kuwi kurang pas, tapi yo gak tak sampai ning nggone bakule. Nek iki menurutku dengan harga 8.000 iki worth it banget. Opo neh bumbune iki kewontrol banget beda saka mie ayam sing liyane. Lah aku karo anake maratuwaku iki yo sak hobi nih yo podo-podo seneng jajan. Makane ojo heran lah nek kontenku iki isine cuman makan-makan. Gawe konten iku simpel ae guys. Pokoknya apa sing sampean senengi yo kuwi iso sampean gawe konten. Kayak kehidupan sehari-hari ngono kuwi yo iso dikei konten. Tinggal sampean ngedit terus dikei swara koyo ngene iki wis dadi konten iso diupload. Terus nek aku oleh nyarane nek gawe konten iki ojo selalu pakai musik. Soalnya nek pakai musik urung tentu musik sing awake dhewe gawe kuwi ora bagi hasil.